mau kemarin suwe mare pegel ya to. Akhire tak kon tuku cawet. Lah aku ya ra tuku rame aku ya ora diambi. Iki ono tuku bathuke to. Lah iki mending ra nempakan nganggo rapi ya lho koyo bule mangan. Lirit-lirit ka lho. Ora yo tak gawane sing warna akeh. Iki ke kok aku delok apik menan. Lho tapi kan seneng apik lho koyo. Seneng apane malah koyo macan tutul ngono. Lanya iki. Halo guys. Aku katanya nge-prank Febri karena mau kemarin suwe mare pegel ya to. Akhirnya tak kon tuku cawet. Jalanan habis sih. Oh, mau kan ngono wae iki. Tapi ati. Ya Allah, he, aku iki pokoke jadi orang buta kok iki. Ya Allah, kok kebut iki ya. Ngerti gak? Tarsan wae. Api, gindul-gindul ketok ngene ne. Apane iki langsung bokong. Lah aku ya orang itu kurang aku kok yang diambil dia jalan. Iki napi dari jalan ini dulu kayak makan. Mas kamu ben anu ben kaya bule-bule kaya ben ketok jelarin itu. Lah ini yang nutupi batu itu. Lah ini mending rasa sempakan. Nganggu rapi ya kalau kayak bule malah ngelirit-ngelirit kalau. Itu kok nih gelap seneng sing iki lho jan iki mbok mbok ngapi iki dron gak bokongmu kok macan kok tak terkam tak waprok sanes lho kacamata ya api empat ning ngene iki terus piye api kan mina isis semeribit gitu ya masuk angin lho ku Mas, beno gak sumuh ono. Ngomong ini lah, aku rapi. Mas, ini anjir. Dri aku ki lho isi ning kono. Tuku nek mbake apa saat mau nimbak. Gak kamu sana mau iki, Pak. Sing gak piye? Dang aku tak melok tuku sing onglanmu mosok ya dibuka ning aku ya ora piye. Nggak tau gimana lagi. Loh? Icah lima aku iki warna-warna kayak pelangi nek. Lah nak ngomong mah nak loro ngono sito tak anggo conto. Sombong amat. Duplikat apa piye ya kunci ae loro. Ono sing ngono apa? Lah yo piye aku sing tau kok ngene lho kurang apik piye. Mbak-mbak aku mbak cawet khusus kayak bojoku sing istimewa malah oleh kayak jaring gak sama lah kan gue ngapi lo isis lo lo an lo jaring tenan nyundang no oh kak duwe mas gue sempat lepis pada bingung gue enak kalau kan kalau mbak Manu ada kurang semangat lagi. Ya aku kan seneng. Oh, lo, nak yang gue ini langsung cek. Manu, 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 Manu. Si model piye? Si molor-molor kayu ya, maksud tadi doni. Molor-molor kayu mayones ayo. Mayones apa? Mozzarella, mozzarella. Oh iya, mozzarella. Apa itu tapi cawete? Silete ireng ngono, ketok ana kimbul-kimbul. Kimbul gak mlaku. Apa ya lo? Ya martabak, martabak mini ngono enak, lah iki cawet-cawet mini lo. Lah kan enak, ngono kan yo martabak. Iso. Cendel mini. Lho piye ta aku sayang karo kowe kok izin aku ki lho nuruti apa kabeh. Sayang kok ning ora koyo ngene iki sing gak bener pisan. Lho wingi titipmu apa? Maksa aku sisi sini mlebu koyo ngene ya akhir tak tau yo. Aku kok tau wong lan kowe nukokne sampean. Ya ora langke iki kan ya makak nisi. Lah iya soalnya aku ini ngeprank kowe. Sudah bener.
Kok mau prank gitu? Enggak, jangan sih. Kalau prank it padu mulai aku sayang padu ayo. It Oke, okay, kok